Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang para sutresna ingkang minulya. Sugeng Injang wonten pundi kemawon tlatah panjenengan sekeluarga. Mugia ing enjang menika tansah pinaringan sehat walafiat, mboten kirang suatu napa kemawon, khususipun tansah pinaringan iman sara Islam ugi takwa kita dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Saya dangu saya tansah tebel parek jejeg pramila monggo sedaya nikmat kala wau tansah kita syukuri kelawan ngungelaken lafat alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten pepanggihan ing enjing menika kita sampun mancik pepanggihan inggih menika edisi 050 ingkang badhe ningkataken bahasan kita inggih menika tema ketauhidan dunung ing hakikat lan makrifatipun. Bahasan ingkang angka 08. Mugia bahasan kita ing injing menika inggih tasih tansah pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga pembahasan kita awal hingga akhir tansah pinaringan daya ridhonipun Allah, daya hidayatul hidayah pun Allah dumateng kemampuan kita selaku manungsa ingkang terbatas menika saged njabaraken, saged nyimak ngupas siripun hakikatipun gesang wonten ing alam donya menika kanthi bahasan khusus ing tema enjing menika. Pramila monggo kita tansah nata niat jejegaken manah, bersihaken manah, jembaraken manah lan ngalusaken rasa jati kita kagem masesoni napa kemawon kahanan ingkang kita temai kanthi jejeg-jejegipun penggalih kita, bening-beningipun rasa jati kita kelawan kita ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugia gesang kita sekeluarga ing alam donya menika tansah pinaringan jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita miwiti bahasan menika kados ingkang sampun-sampun biasanipun kanthi ngresepaken suratul Fatihah inggih menika umul kitab, umul Quran, fadilipun Fatihah kita resapaken sesarengan sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasan kita. Kita mulai kanthi nata niat kita jembaraken penggalih lan ngalusaken rasa jati. Mugia ingkang kita bahas ing enjing menika edisi 050 babagan ketauhidan dunungipun hakikat lan makrifatipun. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi ingkang sampun kelewatan lan kuku sampun aturaken menika inggih menika sedaya bahan pokokipun kangge nyingkap hakikatipun ketauhidan. Pramila kita pinuju hakikat makrifatipun ketauhidan, monggo kita bikak dunungipun menawi edisi 050 menika. Para sutresna ingkang minulya, dunung menika artosipun akhir ing poke kesimpulan. Pramila dununge hakikat makrifatipun ketauhidan menika wonten ing ajaran syariat Islam, hakikate menika inggih menika bahasan hakikat menungsa. Dados sedaya ingkang kajebaraken dhateng syariat Islam menika kangge ngupas estune hakikatipun menungsa, hakikat uripe menungsa, asal usule menungsa lan tujuane
ngawurpe menungsa menika akhiripun arep ning endi. Nah menika hakikatipun syariatipun Islam kagem manungsa menika nyingkap sedaya dunungipun hakikate manungsa, dunung asal usule lan dunung sapa sak temene sejatine manungsa iku lan ngapa tujuan ngurip akhire manungsa menika inggih menika syariat Islam sejati. Pramila para sutresna monggo kita wigateni hakikate manungsa menika dununge ing manungsa wonten ing ngawuripipun piyambak inggih menika kita kedah mangerteni wigateni manungsa iku padha karo dunung ing syariat Islam. Lajeng mangerteni hakikate manungsa ateges kita kedah ngawruhi mangerteni asal usule manungsa utawi sangkan paraning dumadine manungsa, sapa sejatine manungsa kuwi, saka ngendi lan eneng ngendi tujuan manungsa akhiripun. Nah menika dunung sejatine manungsa. Kagem jawab sedaya kala wau sedaya kedah saged sinebut ma'rifatullah artosipun bermakrifat maring Allah. Inggih menika balik ning asal maneh ya kuwi ora ana apa-apa mung Allah kang ana, ya kuwi kang sampurnan kang sejati, ya kuwi sejatine innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pramila monggo kita kupas secara tuntas. Para sutresna ingkang minulya, simpulan bagasan ketauhidan menika inggih termasuk kaweruhan, pangerten kang sampun kawedar wonten ing babagan ketauhidan ingkang sampun lewat kepengker. Menika setunggal inggih menika hakikatipun bahasan antarane kawula lan Gusti kuwe dununge ing kalih sifat wajibe Gusti Allah, kalih sifat mustahilipun Gusti Allah lan kalih sifat jaisipun Gusti Allah. Lajeng sifat wajibipun menika hakipun mutlak Gusti Allah lan sifat mustahil Gusti Allah menika hakipun dunung ing menungsa. Lan sifat mustahilipun menika kagem negesaken sifat maha sempurnanipun Gusti Allah inggih menika sesembahan ingkang sejati. Lajeng kranane keranten kemaha sampurnane Gusti Allah kala wau mila nalika nyipta manungsa sampun katiyopaken roh mila manungsa kuwi supados saged sampurna inggih sedebut manungsa kedah dipun titipi secuwil sifat-sifat wajibipun Gusti Allah ingkang badhe dipun paringaken dumateng manungsa kagem napa inggih kagem bekal ngawurip wonten ing alam donya supados manungsa menika saged wangsul malih mangke krana innalillahi wa inna ilaihi raji'un kanthi suci kados awal dipun titipaken. Pramila monggo kita mangertosi titipanipun Gusti Allah menika kagem manungsa nalika sampun roh dipun katiyopaken badhe dilahiraken kedah dibekali kalian kategori sifat-sifat kalih menika. Ingkang sifat kategori pertama sinebut sifat gawan. Napa niku sifat gawan? Sifat gawan menika diparingaken kagem manungsa ingkang dipun titipaken kagem bekal ngawurip manungsa wonten ing alam donya supados kagungan daya. Daya menapa? Daya nyifati ngawurip. Benten kalih kewan lan sepetunggalipun mereka punya sifat kebebasan kehendak dan tidak dimintai pertanggungjawaban. Keranten menungsa menika khalifat fil ard utawi pemimpin utawa ingkang kagungan kuwasa dhateng alam donya menika dipun paringi kuwasa pramila kedah dipun paringi titipan sifat-sifatipun Allah kala wau inggih menika sebagian sifat wajibipun Allah dipun titipaken ingkang kategori pertama sifat-sifat ingkang gawan
inggih menika sifat ingkang dipun paringaken supados nglengkapi bekal menungsa ngurip nalika mangke sampun lahir ing alam donya. Napa sifat-sifat gawan ingkang dititipaken Gusti Allah kelawan manungsa kala wau ingkang badhe dados japang bayi? Ingkang pertama sifat kidam utawi sifat awal. Ingkang kalih sifat bakok utawi sifat langgeng menika inggih menika titipan ingkang inti roh menika sifat bakokipun. Lajeng sifat mukhalafatu lil hawadis inggih menika sifat beda kelawan apa wae sing enggal menika inggih dipun titipaken dhateng manungsa kagem sifat gawan. Lajeng mukhalafatu lil hawadis utawa berbeda kalian sedaya ingkang enggal kala inggih dititipaken sebagai sifat gawan. Lan qiyamuhu binafsihi inggih menika mandiri, berdiri sendiri, menungsa menika mboten ketergantungan wonten lintu wanci kados ngaten menawi sampun dilahiraken dhateng donya kedah mandiri. Lajeng sifat gawan berikutipun wahdaniyah utawi esa utawa siji, menungsa iku siji. Dadi ora ana menungsa iku gandet. Ora bareng ora nyusun. Pramila menawi wonten kembar siam ingkang gandet, insyaallah gesangipun boten ngantos dangu. Ateges menapa menika tetep sifat njejegaken sifat wajibipun Allah ingkang wahdaniyah esa atau siji ingkang dipun paringaken sebagai sifat gawan dumateng manungsa. Lajeng sifat berikutipun inggih menika sifat sama utawi mireng. Lajeng sifat berikutipun pun diparingaken gawan inggih menika basor ateges ndeleng. Lan sifat berikutipun inggih menika sifat kalam inggih menika ngucap, pangucap dipun paringaken sebagai gawan. Lan sifat samian berikutipun inggih menika ingkang mireng dados di samping mireng kala diparingi sifat ingkang mireng. Lan sifat basiron inggih menika ingkang ndeleng. Ateges menungsa ingkang sampun diparingi sifat ingkang mireng lan ingkang ndeleng menika kita saged punya kuwasa kangge mireng lan ndeleng. Lan sifat berikutipun mutakaliman inggih menika ingkang mengucap. Artosipun menungsa iku saged ngucap, artosipun otomatis lan kang ngucap artosipun mengucapkan dengan rencana dengan kesadaran yang diperhitungkan lebih dulu. Nah, pramila sifat gawan menika kedah dijaga kesuciane supados napa mangke nalika kita peja sifat-sifat menika kedah dipun wangsulaken malih dumateng Gusti Allah tetep kudu suci kaya asale dititipi. Dadi pangucap iku kudu sing resik, ora dinggo ngucap kotor-kotor. Pamirsa nggih ngoten. Dados sedaya sifat gayawan menika dipun paringaken kagem bekali menungsa gesang ing alam donya tanpa kita berupaya rumiyin sudah mutlak diberikan itu. Hanya kewajiban kita menungsa kedah njaga kudu tetep suci. Mulane kudu digunakno sing apik-apik ora oleh digunakno sing elek. Lajeng ingkang kategori kalih inggih menika sifat susulan. Menapa menika sifat susulan? Nah, sifat susulan menika inggih menika ateges dipun paringaken dumateng manungsa sifat-sifat wajibipun Gusti Allah sebagian ingkang dereng katindakaken kala wau diparingaken sebagai sifat nyusul nanging syarat untuk bisa nampa sifat susulan menika manungsa kedah berusaha rumiyin, berusaha maksimal rumiyin. Nalika mboten usaha menika sifat susulan menika mboten saged katampi dening menungsa yang bersangkutan. Lajeng napa menika sifat-sifat susulan macemipun? Inggih menika ingkang pertama sifat kudrat, artosipun berkehendak. Ingkang nomor kalih sifat iradat ateges napa kuwasa. Lajeng sifat ketiga ilmu artosipun kaweruh. Ingkang berikutnya sifat hayat inggih menika ngawurip. Lan berikutipun sifat qadiron inggih menika kang berkehendak. Lan muridan berikutipun kang kuwasa serta sifat aliman kang weruh. Lajeng sifat hayyan kang ngawurip. Lan lajengipun sifat wahdaniyah inggih menika kang esa utawa siji. Lan berikutipun titipanipun inggih menika ingkang pokokanipun ingkang kedah dipun garis bawah inggih menika wahdaniyah kawula isa utawa siji. Nah, menungsa ingkang wis lulus iso anggaya sifat-sifat kalih dasa kala wau yang titipan maupun yang titipan susulan utawa yang titipan memang gawan
Nah, kalau sudah gawan dan susulan itu sudah pinaringan utawa katampa keseluruhannya, maka kita saged nggayuh derajat insan kamil. Inggih menika insan ingkang sampun sampurna. Ateges insan ingkang sampun saged nyawiji menyatu saged nglampahaken sedaya sifat-sifat wajibipun Allah. Nah, otomatis menungso ingkang sampun saged nindakaken sifat-sifat gawan kalian susulan kala wau saged ketampi pramila menungso kala wau saged sinebut insan ingkang ma'rifatullah. Artinya sifat manungsa iku wis iso nggayuh kabeh sifat-sifate Gusti, yaiku nyawiji lek basane Jawa sing ingkang ndaki menika manunggale kawula ing Gusti, menawi basanipun Islam derajat insan kamil. Inggih menika menungso ingkang bener-bener utuh makrifat billah, bermakrifat kepada Allah, sampurna nyawijining Allah. Pramila para sutresna, monggo menika babagan dununge hakikat makrifatipun ketauhidan menika estu penting kagem menapa? Kagem kita supaya dados manungsa menika manungsa ingkang istimewa, tidak sama dengan manungsa yang umum. Kalau kita tidak memahami seperti ini, maka kita tidak akan bisa numindakaken menjadi manungsa yang istimewa utawa khusus, inggih menika insan kamil. Para sutresna ingkang minulya, pramila kita untuk menjadi hambanya Allah yang benar-benar saged nampi titipan kala wau, kita kedah mengenal asal usul kita, kedadean kita. Saka apa kita asal usule, lajeng kenging napa kita gesang lan tujuan akhir kita gesang menika dos pundi, kita kedah mangertosi. Pramila para sutresna ingkang minulya, titipanipun Allah ingkang jumlahipun kalih dasa kala wau arupi kalih dasa sifat wajib, kalih dasa sifat mustahil, lan kalih dasa sifat jaisipun Allah, inggih menika sifat sempurna maha sempurnanipun Allah. Bilih sampun lengkap pinaringan dumateng menungsa, pramila menungsa kala wau saged dumugi nggayuh derajat insan kamil. Lajeng tentang titipan kala wau susulan, kita kedah saged berusaha maksimal rumiyin agar sifat susulan kalau saged katampi dening kita. Dados harus usaha sifat susulan, tidak bisa cuma-cuma. Nah, itu yang membedakan nanti antara manusia beriman, manusia dan bertakwa. Cuman iman saja ndak bertakwa berarti iman tok tapi gak ditindakno. Kene yakin tok gak dinumindakno ya iku padha karo bejo. Pramila keranten wonten kasunyatan kala wau, menungsa menika kedah ugi paham ilmu aqaid. Artosipun ilmu napa? Ilmu kagem memperpadukan, menyesuaikan, mensalaraskan sedaya sifat-sifat kala wau, sifat wajib, sifat mustahil, lan sifat jaisipun Allah. Supados menapa? Rasa kita secara otomatis menika sampun dados rasa ingkang sifatullah, saged memahami sedaya sifatipun Allah lan saged numindakaken sifatipun Allah dalam kehidupan kita sehari-hari. Pramila para sutresna, ing saklebete ilmu aqaid inggih menika ilmu menselaraskan, ilmu memadukan, ilmu harmoni semua sifat-sifat yang ada ing mungguhe Allah supados kita saged nganindakaken dhateng kehidupan kita. Inggih menika cacahe dados 50 huruf, 50 napa tembung nggih ngoten kok. 50 lafat. 50 lafat kala wau sejatosipun perpaduan dasar saking kalih dasa huruf Sanskerta lan 3 dasa huruf hijaiyah. Lah babagan hakikat huruf hijaiyah panjenengan saged mirsani nyimak malih ing edisi ingkang sampun kukuh aturaken inggih menika edisi 25 edisi selangkung. Lan kagem huruf Sanskerta kukuh sampun nate ngaturaken ing edisi kirang langkung edisi selikur pilih. Nah, monggo dipun pirsani malih supados napa saged gathuk, saged nyambung bahasan hakikat
dununge hakikat makrifat ketauhidan kita kepada Allah. Keranten hakikate di ilmu aqaid kalau mau dipaduaken 50 huruf perpaduan yang berasal dari 20 huruf Sanskerta lan 3 huruf hijaiyah menika ateges dununge napa sih? Lah sampun kuku terangaken ing edisi 21 kalian edisi selangkung. Mau buka penyamsimak supados nyambung. Kalau itu sudah berpadu menjadi 50 huruf perpaduan utawi kalimat perpaduan pramila ing dalam ilmu aqaid kangge buktekaken ketauhidan menika tentang sandi-sandi kemakrifatan bad mila saya gampil dipun pecahaken. Keranten napa ilmu aqaid menika tentang titipan babagan titipan kala wau ingkang saged manungsa tumindakaken inggih menika kalih dasa titipan. Nah, kali dosa titipan kalau wau ingkang nomor pertama titipan ingkang saking Allah kalau wau inggih menika sebanyak sekawan titipan. Ingkang pertama wujud toya, ingkang nomor kali wujud nur, ingkang nomor 3 wujud suhud utawi cipta, lajeng ingkang sekawan wujud ilmu utawi rasa. Dados sekawan titipan ingkang diparingaken Allah dumateng kita inggih menika wujud ingkang pertama syir utawi wujud, ingkang kalih nur utawi budi, ingkang 3 suhud utawi cipta lan sekawan ilmu utawi rasa. Lah menika kelengkapan dasar ingkang pertama. Lah kelengkapan dasar ingkang kaping kalih inggih menika saking pangeran menika rasa. Dados semua indrawi, semua unsur raganya manusia itu kedunungan rasa. Lah menika naminipun kasinebut pangeran. Pangeran menika mboten sesembahan lho. Wonten ingkang ajaran-ajaran tertentu salah dalam menafsirkan pangeran utawi rasa menika dijadikan sesembahan. Karena apa? Mereka sulit membuat identifikasi Tuhan atau sesembahan sejati. Karena keterbatasan mereka tidak mengindahkan bahwa pikiran itu tidak dianggap sebagai rasa jati, maka mereka tidak akan bisa membuat penalaran apa yang sudah disinyalkan Allah utawi Gusti ingkang sejati. Nah, menika wonten ajaran Islam di ilmu aqaid, pangeran menika sinebut rasa. Dados sedaya ragane manungsa kedunungan rasa. Contonipun mripat menika wonten rasanipun ingkang dunung ing mripat. Dados kita melihat bisa membedakan baik dan buruk, cantik dan tidak, elok dan tidak. Itu karena kita kedunungan rasa yang dunung ing panungal. Pramila titipan ingkang pinaringan saking pangeran menika inggih dunungipun cacahe sekawan. Ingkang pertama inggih menika rasa pangucap utawi lawamah. Lah rasa kalau kita tidak bisa mengelola akan menjadi nafsu lawamah. Ingkang angka kalih inggih menika sinebut rasa pangrungu utawi amarah. Lah kita menawi mboten saged ngelola pangrungu menika dadosaken nafsu pangrungu amarah. Ingkang angka ketiga inggih menika rasa pangambu. Lah menawi kita mboten saged ngelola rasa panggung menika ateges kita munculaken nafsu sufia. Dados lawange wonten rasa kala wau. Ingkang nomor sekawan inggih menika paningal atau mutmainnah. Artosipun menawi kita mboten saged ngelola paningal kelawan rasa jati, pramila menika dadi muncul nafsu mutmainnah. Lah para pemirsa ingkang kula sutus ingkang mulya, monggo kita wigateni panjenengan damel napa daya fikir daya nalar ingkang sae kita kagem napa ngupas sedaya misteri hidup. Kalau kita mengabaikan pikiran maka kita hanya diwajibkan dituntut untuk mempercayai doktrin tanpa kita punya kesempatan tidak diperbolehkan untuk membuat pembuktian. Jadi kita tidak boleh dalam beragama, dalam menjadi penghayat itu kita menjadi robot atau kita menanggalkan alam pikiran kita. Karena apa? Itu anugerah yang sama dengan rasa. Hanya bedanya kalau kita tidak menggunakan pikiran tanpa petunjuk kitab suci atau kalamullah atau wahyu Allah, itu akan sesat. Itu bedanya.
Lajeng ingkang nomor 3 inggih menika dari Rasul. Rasul menika utusan. Dados setiap jiwa dan raga kita yang kedunungan rasa menika naminipun Rasul atau utusan. Inggih titipanipun sebanyak 4 juga sekawan. Ingkang pertama inggih menika arupi nafas. Lah menika nafas. Lajeng ingkang nomor kali berupa tan nafas. Lah ingkang nomor 3 berupa anfas. Lah yang ingkang sekawan inggih menika nufus. Artosipun menapa? Jadi dari hawa titipan atau utusan yang berupa hawa. Hawa menika talinipun urip. Talinipun urip menika kita berupa macamnya 4, nafas, tanafas, anfas, lan nufus. Nalika kita ndak paham ya apa nafas, ya apa tanafas, ya apa anfas, ya apa nufus, malah kita menjadi manusia yang umum atau biasa. Tapi kalau kita sudah bisa membedakan dan melakukan perbedaan itu, yang mana nafas, yang mana tanafas, yang mana anfas, yang mana nufus, maka kita tidak akan bisa menggunakan dalam kita melakukan nyembah dumateng Gusti Allah tanpa bisa menuju ke hakikat. Begitupun kalau kita berdoa, kalau kita bisa mempraktekkan nafas, tanafas, anfas, dan nufus ini, maka doa kita akan bisa nyambung ibarat handphone menika kita sudah beli apa? Beli semacam provider atau wifi sendiri. Kita tidak perlu harus keluar, kita cukup menggunakan wifi yang di dalam kita. Itulah namanya utusan atau rasul. Ingkang kategori sekawan inggih menika saking bapa utawa bapak kita. Kita diberikan 4 titipan juga, yaitu yang berwujud kulit, otot, tulang, otak. Nah, menika wonten ungel-ungel donga wirid ingkang sejati basa Jawa inggih menika tes pote saka bapa, tes abang saka biyung, wujud gedhong, cakak papat awang songo, isen-insene sukma sejati. Nah, gumantung tanpa centelan, pramila ndadosaken batinku sing suci kedunungan urip sampurna. Sak teruse. Menika ateges napa? Titipan menika wonten ingkang saking bapa, dados nalika bapa lan biyung menika dhaup, menika nitisaken titipan piyambak-piyambak ingkang saka bapa nggih sekawan, saka biyung nggih sekawan. Saking bapa rupi kulit, otot, tulang, otak. Saking ibu atau biyung rupa daging, darah, sumsum lan jeroan. Nah, pramila monggo titipan-titipan kalawa kita kedah pahami secara hakikatipun kangge ndunungaken kemakrifatan ketauhidan kita. Para sutresna ingkang minulya, ingkang salajengipun ingkang kedah kita mangerteni inggih menika titipan kala wau ingkang dipun tampi menungsa kagem dasar ilmu utawi memahami ketauhidan ingkang hakikat makrifat inggih menika kelawan ngagem ilmu aqaid. Kali-kalene kala wau inggih menika sami. Ingkang beda namung keteranganipun, ingkang beda namung kita cara mangke memahaminipun. Pramila sakderengipun menungsa keparingan sedaya titipan kala wau, menungsa kedah saged nggayuh statusipun ingkang adam, artipun ingkang boten wonten, ingkang kosong, ingkang suwung. Dados kangge njuyuk puncake ketauhidan menika kita saged ngosongaken sedaya rumiyin. Ateges napa yang kita ada di dalam diri kita hanya ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Pramila para sutresna supados mboten bingung, kita bahas kedik demi kedik supados napa saged terus nyambung. Nah, kangge bahasan ingkang edisi 050 kali Kuku wastani sampun cekap rumiyin mangke dipun tetakaken ing edisi 053 ingkang salajengipun. Kirang lanang kula nyuwun gunge pangaksami matur nuwun sanget kagem wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 053 salajengipun. Matur nuwun.